awal. siapa gitu? Pakai mic dong. Pakai Rina. Ibu Rina. Mbak Rina. Ibu Rina jadi, cantiknya. Saya pengen tanya dulu sama Bu Rina. Kalau Mbak Dinda ini single gitu? Pakai mic. Masih single? Ya, wis alhamdulillah nok niken. Nggih sami berarti nggih sami. Ya. Kula nggih single. Aku karo Mbak Dinda wis padha-padha yakine ya toh. Aku yakin gelem Mbak Dinda moh. Lah yo. Lah ya. Lah iya. Ngebleng ngono. Bar kena tikus ngebleng. Ah, tikus mbahmu cah cilik ya. Ngono ya arep mau idok kok. Jadi gini kita dari kubu B, kubu A bagaimana? Hah?
Bu nggih. Ya kaya cerdas cermat. Oh. Iki kon piye iki? Lah ya mbah iku. Nggih, Bu Dinda lagi. Nggih. Santri pekok. Santri pekal. Ini